Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ra krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu apa? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpul. Eling berbuat maksiat itu dosa. Ki aku lho kok rumah saku sing berbuat maksiat ki sapa ngono lho. Lah kira-kira sapa? Aku nyolong yo ora. Lah ngerebut bojone kancane. Ora konangan. Lah dalak tenan to. Terus udo yo gak. Ora mungkin mosok kowe adus ora udo. Kok sok rumah saku blokok jarang kok ruwet. Ih, nyapa kok gampang nyapih bocah umur 6 tahun daripada nyapih bapake. Yo iya to. Lah kok iso ngono? Bocah umur 6 tahun iki bar disapeh bocah lali. Dolanan dhewe pinter, gak usah mik-miken. Nek nyapeh bapake lak bahaya. Lah bahayane nggo ndi? Nek sampe mik wong liya. Ya ora apa-apa nek padha karepe. Anjay.